wingi koncoku rene nagih. Ding ra ketemu Pak Toso. Ya. Nah, kabeh jumlah utange 100 juta. Mbak dilunasi kapan? Wis 1 juta. 100 juta. Musim nuntuk wis rasa pikir-pikir saiki tak lunasi tanggungane. Wis. Oke. Hitungan dhewe. Turae nggo kowe padha. Wis no. Wis cukup. Kena nggo urip setahun kowe. Cukup. Wis. Wis to? Bapakmu, Nduk. Ya, Mas. Ya wis ning ngono. Aku tak pamit yo. Ya wis. Terus. Ma. Sudah kenapa? Tolong Dinam, kenapa sih? Ilang kok kayak gini? Kepriwe ki? Tak marani dokter ya? Ya, Oh sih. Mbak jangan tolong tengok kayak gini saya ya Mbak. Nganu warga-warga sih. Ya ya. Tolong, dia anakku prewe. Wis sasa ono apa Dik? Loh, tolong. Mat. Kenapa? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Belum kesuruh tambah parah Dinam. Kejang-kejang Bu. Janji dah. Terus aku tak ngurusin sih ya. Pasar pembakaman ibu Dinam sampun cekap. Kita sareng-sareng mau doa mugi yo Mbak Dinam saged dipun pangapunten dosa-dosanipun mugi saged pikantuk kasuwargan nggih. Monggo sareng-sareng. Allah. Amin. Iki ana titipan surat seperti 6 tahun Bu Sira. Mak. Ya. Mak. Kenapa? Iki aku nitip surat nggo tatun ya. Surat apa?
Iki nganu saka aku nggo tatun kok nek misal apa tatun goleki aku. Lah kan sira nang kene, nang omah iki. Ya engko nek mbok sesuk aku lunga, Lu ngambe. ya ora ngerti kan aku wis lulus, Mak. Oh iya. Titip nggo tatun ya nek tatun goleki aku. Iya, sesuk tak sampai ki ya. Iya. Oh iya, Mak. Mak tak pamit sih ya. Hati-hati ya, Mak. Tuh, nek kowe wis maca surat iki, berarti aku wis ono nang langit kono. Aku ngrahasiake loroku iki nang kowe, nang simbok karo nang popon, supaya padha ora khawatir karo aku. Kowe ngerti ra? Pas awak dhewe tiba keserempet pik, aku ngerasa bariku sirahku ki loro banget. Bendino ngrasake sirahku koyo meh pecah. Aku ora ngerti to nang jero sirahku iki sebenarnya kenapa. Kemungkinan iki wis dadi dalan takdirku to. Sepurane yo aku akeh salah nang kowe. Aku menang-menang ono hubungan karo popon to, tapi aku saiki sadar sik pantes ngolehke atine popon ya mung kowe. Sepurane tenan yo to, wis ra iso nepati janji sik awak dhewe gawe. Sepurane durung iso dadi kanca sik apik nggo kowe to. Pesenku siji, jogonen rasamu nggo popon ya, tekan selawase, kudu tekan bojo. Eling gitu. Aku ora pernah nyesel dadi kancamu. Nek seumpama aku sesuk urip maneh, aku kepingin tetep kowe sing dadi kancaku to. Oh iya tuh, aku nitip mbokku ya. Sekirane kowe ana wektu luang, tilik ana ya Ton. Ton, aku pamit ya. Suwun nggo sekabehane. Opo iki meneh? Ya Allah Tinem, aku ora nyangka nek kowe bakal kaya kene nem. Jane lho aku meh merjuangke kowe. Malah kowe wis ra ono dhisik. Ya Allah nem. Kowe lunga kok secepat iki. Aku lho tresno karo kowe temenan nem Tinem. Tekan kapan aku ora bakal ngliyo, aku tetep tresno karo kowe nem. Aku pamit sih yo nem. Kowe sing tenang ning kono. Duh, aku kebelet ya.
wae masalahe ada awak dhewe nek kadang masih bubar yo. Janji yo. Janji kan? Wes anu balik ayo. Sing sabar ya, Nduk. Kancamu wis seneng nang kono, wis ora ngrasake lara. Iya, Mak. Sepurane ya, Nduk. Nek Mama tukang ngamuk-ngamuk karo kowe selama iki. Iya, Mak. Mama mikirnya kowe ra iso apa-apa. Iya, Mak. Ternyata kok iso bantu ngrewangi bayar utangnya bapakmu. Iya, Mak. Suwun ya, Nduk. Iya, Mak. Ya wis mulai saiki dhewe adepi cobaan iki bareng-bareng ya, Nduk. Iya, Mak. Nek ana masalah ya dirembuk bareng-bareng. Iya, Mak. Dilakoni bareng-bareng ya, Nduk. Iya, Mak. Loh, kayak bapakmu bali, Nduk. Iya, Mak. Bapak Lali. Kamu sehat, Pak? Wes sehat banget. Kamu sehat, Pak? Sehat. Monggo Pak Menteri. Pinara Pak Menteri. Waalaikumsalam, Pak. Kita gawe-gawe ki mimi main ngasuh-ngasuh. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Oh, pinara benar. Monggo mriki, Pak. Pinara ya. Iki ra darane Pak Doso. Iya, ngene gebuke elek ini. Mak kuno. Nduk, kana gaweke kopi. Ya, Bapake. Lah. Mbok yen ndi kok? Sudah sing gak mimi. Mbok Yam. Mbok yen napa Mbak Yem? Mbok Yam pun kondhet. Hah? Pun dipondhet sing luwih kuasa, Pak e. Tenang nih Bune. Nggih, Kapan kuwi? pas bapake teng rumah sakit. Walah sama jeneng andani. Di ngapurane, Pak, mboten sanjang. Wis ngono, Nduk, gaweke kopi, Nduk. Pun mboten sare pendapat, Bu. Niki pun kandang pun medali sampun nonton niki nggih. Badhe matur gandeng Pak Doso sampun sehat, alhamdulillah nggih diparingi sehat. Niki kula canggih pihak kesehatan, iki Pak Doso, dulu niki Pak Doso sampun kula pas lagi nanging iki rasanipun Wate gede-gede, Bu, nek. Wate. Iya, Pak. Dipun pareng nggih. Nggih, matur Pamit, nuwun Pak. nggih, Pak. Matur nuwun ya, matur nuwun hati-hati. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis kan ndur pemaras dong gawe kopi. Oh, ora usah, Nduk. Wis bali kok ne. Sekarang Pak dokter sak mandene kesusu ae. Sore. Sore. Mana mbok Yem iki sedone kan ngapa kuwi? Asline duwe penyakit, Pak. Penyakit. Penyakit apa? Tapi ora tau ngomong. Berarti nganu nih gak iki juk-juk ngono ya. Heeh, ya sing Iku, jero wae, Pak. Wah. Dipate ndi? Kene ya. Iya. Kepriye kok ngomong Pak telepon lagi. Wis pokoke engko sing tak yo takoni terus tenan ora. Iki Pak. Cincine opo, Rung? Wis ki, wis kabeh. Ya, aman. Ketinggalan ta? Ora. Matur sing apik karo Bapak yo. Kuwi iki. Dalem sing iki to. Lancar. Bener kok ora? Musik iki kok. Iya. Jangan salah lho. Nggih ya. Bener-bener kok iki. Yakin? Mari kita jenenge pokoknya sing tak bismillah. Monggo Minara. Monggo sugeng rawuh dandan mawon. Aturi wilujeng monggo. Pak, monggo. Monggo Minara monggo. Monggo lenggah-lenggah. Ya. Lenggah-lenggah riyin. Monggo Minara lenggah monggo. Hadir. Pun rawuh. Tapi dulu jendok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Bune kali tujuane bune siapin. Oke.
Di popon kapan nih kondor nih? Oh seminggu, betul tidak beli pundi? Iya, monggo. Ayo dipun sambi ya, udah aneh di. Iya, monggo. Ampun dereng. Selamat le. Selamat le. Boten jenengan putih mawon. Niki bune, cedak mriki bune. Tun, niki tun. Niki tun jenenge apa niki to? Oh. Monggo kali dipun sinambi, juga aja nyambi nggih. Monggo. Tinggal dulu. Nggih, sinten niki? Le Darso nih. Oleh Darso. Ponjakane nek Darso dibedhetke. Niki, bisa ambil lho. Nah, niki sinten? Pak Le. Oh, Pak Le Pak sing daleme pundi? Pepet dusun. Oh, nggih, monggo disambi. Nggih. Parang matur niki, Pak. Oh, nggih, pripun? Niki dalu-dalu kula selaku saking Pak RT dibeki maatun kalian Mas Popon niki Kagungan maksud napa nggih? wis pindah silaturahmi wonten dalengipun Pak Puso. Oh, nggih, Kaping kalipun nggih menika gandeng Mas Popon kalian nyuwun sewu namine sinten? Mbak Tatun niku sampun napa nggih saling tresno ngeten niki amrih apike niki kula selaku mewakili saking keluarga Maatun kula dipun utus nglamaraken Mas Popon. Oh, ngamar ke Nggih, ngamar iki? badhe nglamar. Tatun? Ora iso. Mas Popon. Bapaknya. Ora iso. Ora setuju. Kowe ora setuju nek iki si siapa Tatun oleh Popon. Ora setuju piye to, Pak? Wes, ora matruk aku iki, ora Kok matruk. sampean ora ngerti, Pak? Pokok niku lho sing rewangi bayar utange jenengan. Kok iya kuwi? Iya to, mulakno ditakoni dhisik bocahe. Oh, ndak bener kok. Di leres. Oh, lah kowe sugih po? Di alhamdulillah sampun Duite akeh. di Aja nandi kowe. ngoteng seberang Seberang endi? teng kota. Teng kota. Di Merantau niki, Pak. Merantau. Oh, merantau. Iya to, Bapak. Bayarmu akeh, bayarmu akeh. Di alhamdulillah Oh, sakit. cekap. Mang ini disugih. Mulakno to. Ya, yuk, wis, setuju. Alhamdulillah. Ini kira tidak mepet ini pon, tidak ben romansa ya. Ini. Pun ini Pak. Kowe rasane kono nek mburi wae ngepopon tok, rasa do geger kabeh. Papan karo Tatun. Cocok cenan. Wis Mas makan opo jal jane sugih. Jadi kalau Wih, Tenan Pak. Buni wae, buni wae. ndelok. Yo kelep. Buni wae wong iki buni. Apik buni, cocok. Anak wae. Oh, ini keterima. Seneng wae, Mas. Saya ini keterima. Apik banget ya buni ya. Popon seneng banget. Apik banget. Senang ora tuan kowe, Ton? teman bukan di Gitu. Diagem. Dia kan udah agem ke dia. Diagem kita. Dia agem ke. Iya di Apik banget. Cuk. Iya, Cuk. Mangun kan kok kisah esuk pesan bapak yo ora apa-apa, bapak yo kaya ngomong sugih-sugih kan. pas bukan ini. Ayune Tatun. Sekarang nek wis jodoh ki ya wis. Cocok ya. Mana iki yo kapan nikah sisan dirembuk iki lho sisan ngomong sampe rawuh mriki dibahas sisan iki. Bulan depan aku belum. Dicari tanggal 5-an. Di Secepatnya. cepat. Ya aja suwi-suwi. Kan senengi yo aja suwi-suwi. Ku ndak pedot tak gambar. Oke. Atun derek mau. Jangan apa sih? Iki isinan, tapi ini wis seneng yo ngebet.
Iya, model tato ki ngono kuwi nek seneng ngudak-ngudak, gudak-gudak tapi isinan memang kok. Lah. Monggo kalian disambi-sambi lho. Monggo. Ini enak banget. Enak banget ibune gawe iku. Wah, pinter ya. Tambel diambil iki. Tapi pesen pesen ning tanggone kono sing pinter. Yo pintere pesen. Kuwi nang nonton pesenan. Gitu loh, dan ibu-ibu ya. Ah ya pintere kur kemayu. Kemayu nyandang seneng nek masak ora pinter. Walah. Ini pesen. Ya podo ya ra apa ya. Coba ibu Bu. Lu Dek, seneng mboten iki? Alhamdulillah seneng. Seneng. Iki di kapan nek jenengan belum muni tanggalnya Berapa? Ya segera wae, segera kayak cepete. Tadi golek-golek kuwi sing dandan dekor-dekoran, taruh yo pisan. enten sing caket pun lengkap. Ngendi to? Ngendi. Dekorasi. Madurejo. Ji. Oh, Madurejo ono jare kuning. Wis nganggo iku Oh, wae. Catering. apa bae kuwi apa bae? Pun enten napa panggungnya, Nanggunge. dekor, kali cateringnya pun Oh, komplit. Komplit. Foto-foto ngono. pun standar. Yo hiburane piye hiburane kuwi? Jalan kepang wae. Jalan Kepang ora abenan. Lu pun Oh, enten sekarang Jalan Kepang. Ada di jalan kepang. Oh, nek Jalan Kepang barang. Nasional kan apik malah kuwi. Penarine ayo ayo ora, bagus-bagus ora kuwi. Tapi tetap Gagah. bagus itu Pak. Tahun ini. Calone yo dalam. Larang wis bedadarine kok yo. Jalan kepangnya kan dia sing apik kene. Madurejo ono to. Punten iku pun. Oh iya. Si apa jenenge kaya Pak Ayu? Turong gawulo. Ya penarine yo krungu-krungu jare ki apik-apik ayu-ayu bagus-bagus. Jogetane wae Yo, ngapa gue yo. Dia nanggape 3 dino pisan emang marem ya. 3 dino yo. Pon piye pon? Setuju. Ya. Setuju lah. 3 dino ben marem yo. Yo gedean to nek. Geden ya geden. Sugih kok yo. Lah iya. Kan perantauan Terus mobilan. balik. Mobil lebih kinyis-kinyis. Lah jan. Masa guru ijab tok ono kok ya ora memper to. Iya, itu. Itu sing mewah meriah Buni. Dia gawe suki seminggu Buni. Dandan ya butuh saya. Dandan sesuk Ya ayo, nyalon sik iki mesti geger. Lambi sanggangane. Sak priasane sing apik. ya apik. Dandan sisan kuwi nang Budi Flower. Sisan karo kuwi, karo katun kuwi. Isik-isik Ngeten ya. Poso to aja lali to. Poso. Jajane. Poso ben manglingi, aurane ben manglingi. Isin-isin. Sini ramai gambar ya. Orang sambat ngimpi-ngimpi wae popan-popon wae apa. Popan-popon le ngomong nyanyi popan-popon aku bingung popon sapa kuwi lho. Mas Andres ketemu kok isin-isin ngono kuwi. Ngobrol tahun. Katun. Niku lho Mas Popo. Biasanya apa Mas ora ketemu apa ya tadi yo isin ngono ki ya. Dangu. Para matur Pak niki mugi kangge sampun cekap rebatanipun iki kula sak rombongan badhe nyuwun pamit mbok menawi kathah pentunipun anggenipun matur wonten iki pun agungi kalsami ingkang kathah nggih. Lah susu wae jadi buat diteruske le macet-macet. Kok nggon beda susu Pun dalu kali ini Pak Bung ketakuan. Jadi namung saged ngaturaken nggih matur nuwun atas rawuhipun panjenengan sami. Sami-sami Pak. Mugi talaksanaken yo cepet di lanjuti diteruske rembugane kapan dhewe wektu nikahan ben padha-padha seneng. Ya, gitu. Tunggu ngatur-ngatur mugi nyari sehat, para tapi kalau itu masing-masing. Amin. Ibu monggo. Pamit Pak. Pamit Pak. Nggak. Apa tinggal apa? Tinggal wae. Tatone sing nderek nonton niku. Apa tuh Bu? Monggo. Monggo yuk. Wis bejo duwe matu sugih. Ya. Duitnya akeh.
Monggo. Napa niki daleme Pak Toso? Oh nggih leres niki Pak penghulu sarta nggih. Nggih. Monggo Pak mlebet. Sampun siap? Siap, ampun. Saudara Popon, apakah Anda siap dinikahkan dengan saudari Tatum bin Toso? Insyaallah siap. Oke, mari kita mulai. Saya terima nikahnya Tatun bin Bapak Toso dengan mas kawin cincin 5 gram dibayar tunai. Gimana para saksi? Yes, yes, yes. Hore! Aku ra nyangka akhire bakal kaya ngene. Tresno karo sahabatku dhewe. Lan ditinggal sahabatku dhewe sak lawase. Aku ora ngerti iki salah apa pancen wis takdire kaya ngene. Matur suwun wis nampa aku pon. Lan sepurane aku wis ingkari janji karo kowe. Muga kowe nang kono luwih bahagia lan ora lara meneh. Amanatmu bakal tak wujudke sak kabehane. Allah, ya Allah, ya Allah. Gimana sih, Nak?